Aduh penemban kula badhe kuwalat. Mboten kula ingkang nyuwun kok panjenengan ingkang kuwalat. Mboten. Ya wis manut wae. Iya Dik. Durna bektimu tak tampa pangestuku tampan nono ya Dik ya Dik. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Kakang Prabu Kuntadewa. Lah iki kok nek tekan Werkudara mesti apik dinggo iki. Iki nek tekan Werkudara mesti gayeng iki nggo. Wah, Drupada bapakku aku njaluk pamit. Lho kok sik. Aja lunga kowe nang kene bae. Wah, aku isin ken mau karo Baladewa. Bapak Durna katuran karaharjan rawuhipun. Lho, menika Kakang Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika ingkang putra Indrawati. Pun ta? Ingkang wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Sapa sing ora gelem mangsuli apa sing dadi aturi Begawan Durna minangka bocah sing enom dhewe, tak anggap pancen ora setuju. Durna dhawuh karo Sri Kandi. Ngaten iki mawon. Sampun nggih, mangke ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Dipunut kemawon keparengipun Durna menika kados pundi? Kakang Prabu Bathara Kresna kula ngaturaken boti kula kunjuk. Oh iya. Durna adikku cah bagus. Pangestuku tampan nono ya Begawan Durna. Oh, kula pun ninggal jimat paripin ning kasantosan. Adikku cah gagah. Adikku canjlone Durna. Wonten dawuh Kakang Prabu Baladewa. Slamet kamu. Tansah pinanganing kawidadan nek sami kala bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Pangestuku tampan nono ya dia. Kula pun ninggal jimat paripin ya Kak ya. Prayogan nunggu mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Kakang Prabu Mandura. Werkudara. Apa? Ayo mbageke. Enggak. Isin. Ayo to mbageke. Ngendang. Kowe nek ora dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. ya jagat mangestu moro, ya jagat Dewa Bathara. Sampun kinten kula menika satunggiling tiyang sepuh ingkang boten gadhahi tata krami krana anak-anak kula para nalindra-nalindra. Prikelengan samangke sampun kepareng rawuh wonten negaring Pancala iwa dening Kang Rama. Ing Pancala boten daya-daya medhar pangandikan. Krana mugi dados men kawiningan persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari. Kelemban ing samudra madu manahipun ingkang pamaning Pancala krana sakmangke menapa ingkang ginebeng salebeting manah kula titikel nggan menika sampun kasembatan inggih menika ngrawuhaken para putra-putra Narendra anak Prabu Ngamarta anak Prabu Indrawati anak Prabu Wandura nuwun sewu anak Prabu Ngamarta katuran karaharjan rawuhipun wonten negaring Pancala anak Prabu Darmakusuma kawula nunggih paman tansah pinanganing kawidadan sawanipun ingkang putra pun Darmakusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra pun Puntadewa kunjuk ngersa maduka paman Prabu sesembahan kula ing Pancala paman Prabu Drupada kula tampi dawuh sami-sami mboten langkung kasih kecak wanggenipun lenggah wonten ing Gatra negaring Pancala anak Prabu Darmakusuma sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ingkang putra pun Darmakusuma wonten ing Gatra negaring Pancala titikel nggan sakmangke paman Prabu Pancala mewah anak kula Indrawati anak Prabu Sri Bathara Kresna sarawujeng andika katuran karaharjan rawuh wonten negaring Pancala nggih anak Prabu Indrawati kawula nun nggih paman tansah pinangangan kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra pun Kresna wonten ing negaring Pancala namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra pun Kresna kunjung ngersa maduka paman Prabu Pancala kula tampi akan nyoba raos sing manah mboten langkung kasih kecakno anggen jengan kula lenggah
Di kawula non paman sampun boten kirang prayogi. Pisawanipun ingkang putra Indrawati dinten sakmangke menika wonten ing Projeng Pancala papan Prabu Drupada. Anak Prabu Tiang Agung Mandura mugi kasricakno anggenipun lenggah wonten ing Gatra negari Pancala nggih. Anak Prabu Tiang Agung Mandura. Jagat Basisaniku Bathara Wayatra jagat Pathi Indra Jaladewaku. Paman. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngambiyantura ngersanipun paman Prabu Pancala. Sawanipun ingkang putra ing Mandura tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Durga Mendhak Kala Sirna. Namung parenga ingkang putra ing Mandura pun Baladewa ngaturaken sembah sumangga ping pangabditinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka paman Prabu ing Pancala. Kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah anak Prabu Mandura. Paman Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra ing Mandura wonten ing Datra negaring Pancala dinten sakmangke menika. Werkudara, anakku bocah bagus, bocah jlunet, Bratasena padha harja sapraptanira nggih. Drupada bapakku ya. Slamet aku. Aku ngaturake basaku atura. Drupada bapakku. Kulup atmajaku Werkudara tama ing Mandara ing Pancala. Mumpangestune ning wong atuhamu Pancala tampan ana kulup Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Ora lan prayogan nggone kadung ngarsanipun paman. Wis kaya ora kurang prayoga. Nggonku dherekake barep kakangku sowan ana ngersane paman Prabu Pancala. Terus semena nggih wonten dawuh Rama Prabu Marata Sawangen. Para kadang-kadangmu, para kadang-kadang werdamu ing padha rawuh ana negaring Pancala. Kulup aja nganti kinira sira kulup atmajane Narendra Pancala ingkang tilaring tata krama marabage manem Brama sarta ngaturna bekti lawan kadang-kadang sepuh ingkang padha rawuh ing Projeng Pancala. Terus jemena kawula non ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Nun sewu Kakang Prabu Ngamarta kula ngaturaken bekti kula kunjuk ingkang rayipun terus jemena. Iya kadangipun Kakang terus jemena ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun ningga jimat paribik. Kakang Prabu Ndrawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya terus jemena ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kakang Prabu Mandura bekti kula kunjuk. Ya terus jemena kadangipun Kakang Yayi sira atur bekti lawan pun Kakang wis dak tampa liwat pangestunipun Kakang ing Mandura Tampanana. Kula pun ningga jimat paribik dayanane kasantosan. Kakang Mas Yodipati kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya terus semena ndak tampa ora liwat pangestune wong tuwa wae Tampanana. Kula pun ningga jimat paribik dayanane kasantosan. Lan mugi kasekecakna anggenipun sami lenggah wonten ing Datra ya Projeng Pancala dinten sakmangke menika. Kadang kula sepuh ing sami lenggah jeneng madaning Datraya. Iya Yayi. Kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang terus jemena iya. Kaya wis prayoga. Ya terus jemena. Kaya wis kepenak praptaning pun Kakang ana ing negara Pancala iki Yayi. Terus jemena. Nuwun sewu nggih. Sepinten kalepatanipun ingkang pamaning Pancala lakari kelenggan sakmangke kula wantun hambuyungi dhateng rawuhipun anak-anak kula sedayanipun. Sareng jengandika sami rawuh wonten negaring Pancala. Persasat mboten kadidene karawuhan nata ing Ngamarta, nata ing Ndrawati miwah nata ing Mandura. Nanging pangraos kula kadidene kerawuhan dewa ingkang tumedhak wonten ing Janaloka nedyan ndonga padhang dhateng manahipun ingkang pamaning Pancala. Nuwun sewu paman. Ngantos kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negaring Pancala ingkang wigatos namung badhe nyuwun dawuh saking pangandika paduka paman Prabu Pancala menggah menapa ta wigatosipun dene paduka mbuyungi dhateng sowanipun ingkang putra pun Puntadewa menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra ing Ngamarta paman Prabu Pancala.
Nun sewu paman. Mbok menawi boten lepat titik lenggan sak menika ingkang sampun katemtokaken madyaning Nawala ingkang sampun kula tampi bilih paduka paman Prabu animbali sawanipun ingkang putra ing Darawati menawi kepareng kawedhar tuwin ngababar madyaning pasewakan kula nedya nglungaken jangga mastuti sabda tama paduka paman Prabu wonten wigatos menapa dene paduka paman Prabu animbali sawanipun ingkang putra ing Dwaraka paman Prabu Pancala. Nuwun sewu paman. Mboten marang-marang pawisang dhateng ngaturipun kadang kula Yai Kresna miwah pangandikanipun kadang kula Yai Darma Kusuma. Yekta sawanipun ingkang putra ing Mandra pun Baladewa ugi netepi dhateng Nawala ingkang sampun kula tampi. Bilih kelenggahan sak mangke paman Prabu Pancala animbali sawanipun ingkang putra ing Mandura. Dosa menapa menawi kula mboten sowan wonten negaring Pancala. Mila nadyan kathah kewajibane kalindran Mandura. Paripaksa kula tilar ingkang wigati mastuti dhateng sabda tamanipun pepundhen kula ing Pancala paman Prabu Drupada. Mriki sewenika paman tumunten Ambabarana kula nedya ngangrukaken janggane ningkaken Karna midhanget ingkang tetela sabaripun paman Prabu Pancala wonten wigatos menapa dene paduka nimbali dhateng sawanipun ingkang putra Mandura. Handrah ingkang Positorum kasiring samirana mrih sekar ngas kandanyo maweraras renaning triya jagat wasisaning Bathara wayah lur jagat latara. Nuwun sewu nggih. Gandeng sampun kathah pandangun saking anak-anak kula ing sami lenggah wonten ing madyaning negaring Pancala. Tumuli dinten sakmangke pun paman nedya Waloka. Estunipun menapa ta sababipun kula ngrawuhaken anak Prabu Ngamarta, anak Prabu Ndarawati, anak Prabu Mandura rawuh wonten negaring Pancala. Nuwun sewu. Estunipun manah kula menika bingung. Manah kula menika kodeng nggih. Lho, sababipun menapa paman? Dene paduka paman Prabu paling gawing mekaten tumuli Ambabarana dhateng ingkang putra Ndarawati. Nggih. Anak Prabu Ndarawati tentu pirsa piyambak bilih anak kula pun Sri Kandi menika ngibaratipun sekar menika nedheng Ambabar Gandhawarum. Ngibaratipun sekar menika nedheng Ambabar Gandhawarum mila kathah para satriya, para nalindra brahmana mboten ngomongaken para priyayi luhur nadyan tiyang loro saudon telu saurupan wong pidak pejaraan kemawon mbudidaya saged pikantuk pangalembaranipun anak kula pun para Sri Kandi. Inggih. Kasresnaning wong warni para Sri Kandi nuwun sewu kasarane ayune anak kula menika ngantos nggawa banten kok nggih. Lho. Nggawa banten sinten paman?
Nalindra ing Paranggubarja Prabu Jungkung Mardya nalika nglamar dhateng anak kula Punwara Srikandhi Prabu Jungkung Mardya sirna margalayu krana kawon tandhing yuda kaliyan anak kula Punwara Srikandhi nadyan anak kula menika kasulistining warna ngungkuli dhateng wanita-wanita wonten ing pundi papan kemawon nanging kaelokanipun Srikandhi menika nggadahi kaprawiran tanpa beda kados dene tiyang jaler buktinipun nalika Prabu Jungkung Mardya Nalindra ing Paranggubarja menika badhe mundhut garwa dhateng pun anak kula Punwara Srikandhi nanging malah suwalikipun Prabu Jungkung Mardya pejah madaning pebaratan mengsah kaliyan anak kula Punwara Srikandhi inggih kejawi saking menika menawi kula menika gagas dhateng para Srikandhi menika kula nuwun sewu nganti golek-golek anggen kula badhe ngalembono dhateng anak kula ibaratipun ngantos ketelasan ukara anggen kula nyandra dhateng anak kula Punwara Srikandhi dasaripun wanita baut swistya warna turta srawunge ya ora bedak-bedake mila blaka suta kemawon Srikandhi menika anak ingkang saged angangkat derajating Nalindra ing Pancala. Srikandhi menika wujudipun putra ingkang saged ngangkat dhateng negari Pancala. Para kenya negari Pancala saksampunipun sami srawung kalipun anak kula Punwara Srikandhi. Nuwun sewu, ngibarate saiki sak menika putri-putri negari Pancala menika kula nuwun sewu sami tumangkar budinipun satemah sepurna budidaya. Wekel anggenipun nyambut damel mboten purun kawon kanjeng piyai kakung inggih angun sewu lajeng kula badhe mriksa lajeng perkawisipun wonten pundi jengandika paman malah tumunten nang alambono dhateng pun kadang kula pun Nyai Wara Srikandhi lha menika ngaten telung dinten kepengker kula menika nampi nawala lho tigang dinten kepengker menika nampi nawala inggih menapa nawala penantang saking liyang praja menapa wonten satunggiling Nalindra kebadhean judak kawibawan paduka paman Prabu Pancala mboten wonten Nalindra ingkang badhe wantunan jungking kawibawanipun ingkang pamaning Pancala miwah mboten wonten Nalindra ingkang badhe damel risak negari Pancala ning nawala menika gawe bingung ati kula liripun kados pundi nawala menika dipun aturaken saking Cantrik Sokalima sareng kula buka isining nawala kula surasa tulisipun urut sewiji-wiji ngantos ngandhap piyambak menika wonten tapak astanipun Begawan Durna inggih Bambang Kumbayana lho mangke piye Bapa Premban Durna atur nawala dhateng paman Prabu Pancala nggih suraosipun tulis menika daki-daki anggenipun nyerat mbok menawi tinata urut ukara ingkang sae supados mangke saged mamet prana dhateng manahipun ingkang pamaning Pancala. Dene surasane nawala menika kula nuwun sewu, Durna menika badhe nglamar dhateng anak kula Punwara Srikandhi. Lho. Nuwun sewu. Kakang Prabu? Nggih. Kakang Prabu mireng piyambak lho. Ya aku wis mireng. Bapa Premban Durna badhe nglamar Punwara Srikandhi. Wah, jan wong tuwa ora depisin. Wong gerang ora ngilu karo gitoke. Lah ing atase Begawan Durna kok nglamar karo Wara Srikandhi iki karepe piye? Mongko miturut ditetung babakan umur. Bapa Premban Durna kuwi umure wis sepuh. Lah kok bakal nglamar Wara Srikandhi dawuh karo Wara Srikandhi ingkang umure lagi kur-kuran taun iki ora prayoga. Nuwun sewu. Nanging tumrap kula tiyang bangun bali wisma menika mboten ing tangan yuswa lho Kakang Prabu. Mboten ing tangan yuswa. Mila nuwun sewu paman. Menawi sekitinipun paman menika cocok, menawi sekitinipun paman menika nayogyani tuwin kadang kula Punwara Srikandhi uga sagah pinengku dening Bapa Premban Durna. Wonten pundi malih purukipun kejami namung tiyang sepuh nyembadani dhateng pamuthaipun ingkang putra pun Wara Srikandhi miwah Bapa Premban Durna mangke piye to? Kula niku dereng nanting karo anak kula Wara Srikandhi. Umpama kula tanting Srikandhi mesti kemawon boten purun. Lah wonten mriki menika lho nggih. Ingkang dadosaken bingung raos sing manahipun ingkang pamaning Pancala.
nek nganti kula taren karo Wara Sikandi Wara Sikandi ora gelem ladosi Begawan Durna panjenengan prisa piyambak Durna kaliyan kula menika gedhengipun mboten saged dipun icali Durna kaliyan Ratu Pancala Prabu Drupada menika sengitipun ngigit-igit krana nalika semanten piyambakipun menika wujud awon dipun poteng-poteng dening kadang kula pun Yayi Gandamana anggenipun boten gadahi tata krama boten gadahi tata susila minggah wonten negaring Pancala tumunten nguman-uman dhateng kula boten kuat ngampah Yayi Gandamana tumunten dipun pulasara satemah wujud awon lah wonten ing mriku niku tumunten cukul raos gething keburu sengit Kumbayana dhateng pun Sucitra inggih Ratu Pancala menika ning elok sareng piyambakipun atur nawula dhateng ing pamaning Pancala ukaranipun kula matur sekawit sanget-sanget sae lan saged memet prana dhateng manahipun ingkang pamaning Pancala nanging kula nuwun sewu lajeng kula anggenipun badhe atur wangsulan dhateng Begawan Durna menika mangke pripun nggih nek kula nolak napa karepaning Begawan Durna turnane mesti nesu ning yen kula mboten utawi kula nampi dhateng palaripun Begawan Durna nuwun sewu kula wedi nek anak kula Sri Kandi menika edan lho sebabipun lah wong nyatane isih bocah kencer-kencer kok kula rabeke karo wong tuwa sing wis arep mati nuwun sewu menika rak naminipun kula menika nyengsarakaken dhateng anak kula piyambak lah wonten mriki niki kula nyuwun pambiyantunipun anak-anak kula supados sak mangke paringa dawuh kula kedah kados pundi kula nuwun sewu paman menawi kula dipun dawuhi munjuk atursa paduka paman Prabu kedah kados pundi kula nuwun sewu kula mboten saged matur amargi wonten ing mriki menika mboten wonten ing lepat tegesipun Bapa Durna ugi mboten lepat panjenengan Paman Prabu ugi mboten lepat mila babakan kula menawi kula wantun matur paduka Paman Prabu menawi kula ngawrataken Paman Prabu Pancala ateges kula menika badhe ngentengaken Begawan Durna menika mboten sae semanten ugi menawi kula ngawrataken Begawan Durna kula ngentengaken rembakipun Paman Prabu Pancala menika ugi mboten prayogi lah saenipun dipun rembak caranipun rembak kados pundi caranipun rembak sak menika ngaten wong rabi menika gegarane namung siji inggih menika seneng upamane wong keplok menika tangan kalih menawi setunggalipun sampun keplok menika wonten pundi purukipun kedah dipun rabekaken menika tumrap kula ngaten oh ngaten inggih jaran tiyang mangun Bali Wisma menika gegaranipun namung seneng angka kalih kenceng ingkang kenceng menapanipun kenceng menika nuwun sewu tiyang mangun Bali Wisma menika sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dijangking menika gegaranipun tiyang mangun Bali Wisma ingkang salajengipun keparengipun wong tuane manten lanang wis kepareng wong tuane temanten putri wis kepareng mergi menapa paman tiyang mangun Bali Wisma menika mboten kok jodohaken awakipun piyambak nanging ugi jodohaken tiyang sepuh mitra kawruh tangga tepale menika tumrap kula ngaten inggih lajeng ingkang pungkasan kula sewu ingkang pungkasan menika wilujeng boten ketang namung sarwi ringkes dipun wilujengi anatata budaya adatipun papan panggenanipun piyambak-piyambak menika tumrap kula ngaten lajeng perkawis menika kados pundi kula mboten saged matur menawi sekawan perkawis ingkang kula aturaken menika kala wau syarat sedaya saged linampahan wonten pundi purukipun lha inggih mbok menawi sampun pestinipun ing putra pun Wara Sikandi menika jodho dhawuhipun bapa penembaning Sukalima nggih anak Prabu Mandura badhe paring dawuh menapa nuwun sewu paman sareng kula petang-petang jebul napa sing dikendikake Yai Prabu Kresna menika kepara saestu lan kepara nyata kados pundi nggih petanganipun tiyang mangun Bali Wisma menika mboten kok perkara ditolak apa ditampa menika mboten sabab tumrap kula menawi jeng andika paman menika nolak dhateng pangalanipun Begawan Durna ateges paman niku diklentu lho klentu kula wonten pundi panjenengan menika ndhawuhaken anak kok pilih-pilih calon manten menika mboten sae jenyatanipun kodrat menika diastut dening panguwasaning Dat Kamurwedat pesti menika wonten astanipun Gusti
menawi sampun pinesti ingkang putra pun Wara Srikandhi pikantuk Begawan Durna lajeng wonten pundi malih purukipun kejawi namung dipun dhaupaken. Inggih, inggih. Mriko tumrap kula ngaten. Lah saiki yen Werkudara kowe duwe penemu apa? Nanging Paman. Menawi jeneng andika Paman Prabu menika dangu dhateng pun Werkudara menika klentu. Lho, klentunipun wonten pundi? Nuwun sewu. Jagat menika sampun dados paseksen, donya menika sampun nekseni yen Werkudara menika nganggep Durna menika bapakne. Mula nek tanting karo Werkudara, mesti Werkudara matur dhateng panjenengan yen to bapakne kudu entuk Wara Srikandhi. Ora ngono ta, Lurah? Kok ora caturan piye? Ora usah nyambung perkara iki karo aku. Wah, nadyan Durna bapakku, kuwi tak anggap wong tuaku. Yen Durna bapakku arep dhaup karo Srikandhi, aja taren karo aku. Lho, ora taren karo kowe iki kok bakale kleru. Klerune ngono apa? Kowe anake Durna. Kowe dianggep anake dhewe. Nalika semono kowe wis ngandhakake yen to Durna kuwi tak anggap wong tuamu. Mongko wong tuamu wis kirim nawala marang Paman Prabu Pancala bakal nglamar karo Wara Srikandhi. Lah saiki anake piye? Kowe sarujuk apa ora? Wah, ana ratu tak bingkem cangkeme. Lho kok dibingkem cangkeme piye? Ora usah taren aku. Aku ora melu-melu perkara iki. Werkudara, nggih. Lho kudune kowe melu urun penemu. Wong kuwi ya nyatane gurumu, kuwi bapakmu. Wah, krubut loro aku ora wedi. Kose kok malah ndak nantang krubut loro aku ora wedi piye? Kakang Adi to mojokke karo aku. Drupada bapakku. Werkudara piye? Aja taring karo aku. Ana ing kene ngrebuk perkara Durna nggone rabi. Aku ora melu-melu. Arep rabi ya ngono. Ora ya mangsa Baranga. Lho kok sik to. Lah jare ngendikane anak Prabu Mandura, sira kuwi atmajaning Begawan Durna, anak. Minangka dudu anak sejati nanging anak tumrap nggonku meguru karo Begawan Durna. Dadi perkara rabi kuwi kudu pilah. Aku ora melu-melu rembugan yen perkara Durna ngene bakal rabi karo Wara Srikandhi. Rabi ya kono, ora ya luweh. Kuwi dudu perkaraku. Kados pundi nggih? Nah itu tumrap kula menika leres. Nah itu tumrap kula menika leres. Nah itu tumrap kula mboten leres. Werkudara kudune duwe penemu, bapakne arep rabi iki piye? Mbok menawa Werkudara sesuk dadi joget karon se. Wah. Joget piye? Baladewa piye? Metu njaba gelandang. Lho, sing gelandang ki aku. Bar gelandang apa kok dadak tok gelandang arepe? Wah, aja ngece karo aku. Aku isin perkara ngrembug Durna arep rabi karo Wara Srikandhi. Arep rabi ya luweh. Ora ya dudu perkaraku. Aku nang kene ndereke barep kakangku aja jak rembugan sing werna-werna. Kudune kowe iki melu urun penemu. Wah, cerewet. Iso meneng ora? Ora iso meneng tak ararak njaba. Werkudara, aja kaya ngono, Dimas. Kudune si Adi duwe penemu. Barep. Wah, kabeh-kabeh do ngece karo aku. Wis mengko ndawal ora rampung ya wis. Werkudara ora gelem duwe penemu. Ya mangsa Baranga ora apa-apa. Nanging nuwun sewu nggih. Sekedhik sampun tinarbuka manehipun ing Paman pun Drupada ing Pancala. Sasampunipun kula nampi ngendikipun para anak-anak kula, nadyan anak kula ingkang marta dereng paring dawuh menapa-menapa, kula pitados. Krana panjenenganipun ewuh hayangipun badhe munjuk atur jenyatanipun Durna menika sampun dipun anggep tiyang sepuhipun para Pandhawa. Nggih, Paman. Mula saking menika sampun kula tetepaken. Tetepanipun Paman kados pundi? Kula mboten gadahi hak tuwin kewajiban maringi wangsulan dhateng Begawan Durna. Nanging nggadhahi kewajiban paring wangsulan kula kinten cocok mathuk tuwin gathuk menawi anak kula piyambak ingkang badhe nglampahi. Mergi ala becik bener luput nek sing nglakoni sing paring wangsulan. Perkara mengko uripe kepiye menika sampun dipun sandhang piyambakipun, boten kula ingkang damel sastra wirang sarta sesaranipun anak kula pun Wara Srikandhi. Ing pasewakan padukung tanpa sabawa
prapanti ning Sang Nalendratama mangu-mangu-mangonengi lirwu sing duka ceta perbuti mandana raras ing dereng ngantos paripun sami balacana nalika semanten kasaru geger njaba kagat dening garing nata ing Pancala Prabu Drupada Muladhara king Pasiban Jawi dados saking mangke kapireng umyang gumuru sanggane para wadyabala ingkang sami alok yen to madaning Datulaya sami alok tanah sanes kejawian mung Brahmana ing Sukalima Begawan Durang cara pinanganten Galia minggah Datulaya lampah sesidhoan kaget nata ing Pancala Prabu Drupada wae Trapsilanira ngecemaken astanira kalih astanira kalih pisan yang ngandika magawe pranda yang ngandika magawe pranda Lah iki eneng ngopo iki? Nuwun sewu nggih, anak Prabu Ndorowati. Wonten dawuh, Paman. Anak Prabu Pandura, wonten dawuh, Paman. Menika malah boten pangling ingkang kula waspaosaken sowan wonten negaring Pancala. Menika Begawan Durna ning kok sampun nyandang cara manten. Menika kersanipun kados pundi? Kok Prabu? Nggih. Bapak Penemban Durna sampun rawuh wonten ing negari Pancala nyandang cara pinanganten. Lho la iya, la iki kok wah la iki. Wah, Durna kok nyandang cara manten Werkudara. Werkudara iki bapakmu nyandang cara manten. Cerewet. Wah. Aku kepengin ora weruh kahanan iki. Iki lho sawangan iki lho. Wah, edan. Wah, lah kok wah jarian sak dengkul kok jerone training ana tulisane SDN Kretek Werkudara iki deloni wah anggere pisan kas kowe ngecek diterolak tekak saka mburi kok njur kecung ditekak saka mburi sik Kumbayana Durna padha kanthi Raharja sak praptamu Begawan Durna. Godhog plegudhug suwalu gempol
sumurante hawala berkah istripun Rama Mara Sepuh wilujeng sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Mara Sepuh kusik aku ki dulurmu tuwa kowe karo aku mbiyen ki padha-padha siswane Pendhita Ngulandara Sang Begawan Rama Bargawa kowe nek nyebut aku ki biasane Kakang Sucitra apa Kakang Drupada lah kok saiki kowe nyebut aku Rama Mara Sepuh kowe entuk sapa lan aku tau ngrabekke kowe karo anakku apa piye calon panjenengan pun menika jalur badhe calon ngrabekaken kula kaliyan pun para Sri Kandi iki ta Rama jumbuh kalian menapa nyamung ngaturaken wonten ing Nawala ingin sampun kasrat bilih kula sowan dinten menika sampun kula tetepaken Paduka Rama Mara Sepuh Rama Prabu Mantara anu Pancala kedah maringaken ingkang putra-putripun para Sri Kandi badhe kula dhaup badhe kula baya wonten ing Sukalima mboten-mbotenipun ingkang putra-putri menika dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing neraka jahanam. Lah tembunge kleru Werkudara kleru ya men kok Prabu menika ampun bebeda Werkudara lho engko nek nganti nesu malah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan wong aku durung menehke anakku kok Durna lah kok wis nyandang cara manten gladi resik latihan nyandang cara pinanganten kok menawi mangke wonten kupluk utawa istagen ingkang loba Randrawasi oh ngono inggih lan kula pitados panjenengan tentu maringaken ingkang putra putri menika dhateng ingkang putra pun Begawan Durna kusik to kowe iki dudu anakku ning iki dulurku nom sakmenika dados putra panjenengan calon putra mantu Sinuwun Prabu Drupada lah aku terus kudu piye sampun ta panjenengan nampi kemawon Rama Mara Sepuh kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama aku pekewo nggonku bakal kondo karo kowe ampun pekewo panjenengan ngendika iya nggih li nang Gus cap bagus Begawan Durna tak tampa pangestune bapak tampan ana ya li ngeten lah ya apa ya tekan dumugi makanya tekakan penggalipun ya wis manut menawi panjenengan boten paring pangandikan kados mangkaten kesipun panjenengan boten maringaken ingkang putra-putripun para Sri Kandi badhe kula dharma wonten ing Sukalima. Iya wis nggih. Durna anakku cah bagus. Pangestune bapak tampan ana ya. Nggih, Durna anakku, tole Durna. Sanget ngantosaken suka marwata sutara sing manahipun ingkang abdi utawi ingkang putra ing Begawan Durna Rama. Ya prayogakno ya Durna. Sampun boten kirang ganggen kula ngabiyantara. Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa Penemban Durna katuran karaharjan rawuh panjenengan Bapa. Lho. Menika kados Koko Prabu Puntadewa. Bapa kula nuwun sewu kula menika ingkang putra rak rumiyin. Kula calon dados garwanipun para Sri Kandi ateges kula nyebut panjenengan menika Koko Prabu Puntadewa. Kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Aduh kula kedah nyebat kados pundi Bapa Penemban. Panjenengan kantun ngendika, "Iya Dik Durna," ngeten. "Iya Adi Durna. Pangestumu tak bektimu tak tampa, pangestuku tampan ana." Ngaten ta? Aduh Penemban kula badhe kuwalat. Mboten, kula ingkang nyuwun kok panjenengan ingkang kuwalat. Mboten. Iya wis manut wae. Iya Dik. Durna bektimu tak tampa pangestuku tampan nono ya Dik. Kula pundi engko jimat paripendayana ning kasantosan Koko Prabu Puntadewa. Lah iki nek tekan Werkudara mesti apik dinggo iki. Nek tekan Werkudara mesti gayeng iki engko. Wah, Drupada bapakku aku njaluk pamit lho kusik. Aja lunga kowe nang kene bae. Wah aku isin ket mau karo Baladewa. Bapak Durna katuran karaharjan rawuhipun. Lho, menika Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula menika ingkang putra Indrawati. Pun ta. Ingkang wonten mriki menika kadang kula sepuh sedayanipun. Sapa sing ora gelem mangsuli apa sing dadi aturi Begawan Durna minangka bocah sing enom dhewe, tak anggap pancen ora setuju. Durna dhawuh karo Sri Kandi. Ngaten kemawon.
sampun nggih mangke ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan dipunut kemawon keparengipun Durna menika kados pundi Kakang Prabu Bathara Kresna kula ngaturaken boti kula konco oh iya Durna adikku cah bagus pangestuku tampanono ya Begawan Durna oh kula punika jimat paripe lerone ing kasantosan adikku cah gagah adikku canjlone Durna wonten dawuh Kakang Prabu Baladewa selamat kamu tansah pinanganing kawidatan derek sami kala bekti kula konjuk yo tak tampa pangestu tampanono ya dia kula punika jimat paripe ya Kak ya prayogan nunggon mulunggu sampun boten kirang prayogi Kakang Prabu Mandura Werkudara apa ayo mbageke ogah isin ayo to mbageke ngendang kowe nek ora mbageke ora ngajeni karo wong tuwa iki gurumu iki bapak gurumu iki wong tuamu ora tok bageke wah Durna bapakku aku ngaturake bektiku katur Durna bapakku Kakang Mas Werkudara iki wah udu anakmu Durna iki arep rabi karo Wara Srikandhi mula Durna iki dadi adimu saiki sudu bapakmu diwangsuli wah aku wedi nek kualat Kakang Mas sampun astre kalian kualat kula ingkang tanggel mergi kula ingkang nyuwun Kakang Mas Werkudara kula ngaturaken bukti kula konco Kakang Mas wah Kang Mas sampun ngados ngaten to wah mbarep aku kudu piye aku dhewe bingung Dimas Werkudara Drupada pamanku piye wangsulana sing apik manut karo karepe Durna mengko ndak malah kagol kogelan atine Kang Mas Werkudara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kang Mas wah Kang Mas sampun migeri ngaringa monggo kula trimaringi menapa pangestu menapa-menapa badhe kula tampi wis to gawe rasa isin wah Durna bapakku mah aku arep dak karo Wara Srikandhi aku dadi adimu aja nyebut aku bapak aku dadi adimu wah aku ora tegel karo merem engko ora tegel karo merem tetep weruh to weruh karo merem ya wis wah Durna adikku adikku ngoten nggak Mas ngoten iya pangestuku tampanono Durna adikku kula punika jimat paripe kemarang panjenengan ngaturaken pangestu dhateng kula pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Werkudara wah iya tak tampa wah luweh ora tegel aku tenan ora apik to walah Werkudara ora tegel Durnane nguncuk kaya wis ora pati becik ngene bake-bakean pangestu karo pangabekti ming paraming dalan ting bececer ora karo-karo ana sing nampani Kakang Prabu iki kasinggihan Durna kula wonten maring dawuh sak banjure karepmu lho jumbuh kaliyan awula ingkang sampun laturaken kula namung badhe ngabun pinenjangan jejawa sonten kula nyuwun paduka Rama Mara Sepuh Rama Prabu Drupada ing Pancala maringaken Wara Srikandhi badhe kula boyong wonten ing Sukalima Gusti yen aku maringake mongko anakku Srikandhi ora gelem kuwi dadine ya ora apik mekaten semono uga yen aku nolak kekarepamu mongko Srikandhi jebule cocok jawab karo kowe kuwi ya dadine ora apik mula apike sing bakal nglakoni bakal tak tempukake marang sira Begawan Durna ature Srikandhi mengko piye kudune kowe bisa nampa kanthi ati ing legawa dados menika kula badhe nyuwun panggihaken kaliyan Wara Srikandhi iya bakal tak temokake karo Wara Srikandhi aduh bungahku tanpa upama Srikandhi pirang-pirang dina aku mung tansah iso nyawang gambarmu ana ing dompetting pun kakang kasuwestiane warnamu ing tanpa timbang persasat jagat nganti berbeken marang komandange kasuwestiane warnamu
lole. Wis kanthi wis ora iso tak bayangke kowe pancen yo awak-awakmu ya apik tenan. Dasare kuwi ya lencir kuning. Tur dasare suaramu ya wah cantas. Tunggunen sawetara Sri Kandi bakal tak timbali. Kula semanggaken. Rama Mara Sepuh terus semeno wonten dawuh timbalan. Aja dikangelan. Mbak Yumu timbalana mrene eneng daya sing butuh wangsulane Mbak Yumu. Ora nresnaken dawuh Paramadal Pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik terus semeno. Dewa Bathara Raharja Samraptamu tansah minangka kawidadan dereng sambikala kepareng kula katuraken sembah sapa kemeng mabekti kula kunjung ngersa paduka Kanjeng Rama ya tak tampa wong ayu pangestune wong tuamu tampan ana kula pun linggo jimat paripen kaya ning kasantosan ampune rambute kaya ngene lho Sri Kandi aku diwai geger wis senengi ra jamak-jamak kowe madhep rono rasane kaya wah donya iki katon padhang banget Sri Kandi kowe kaya masuk angin ketara bekas kerokan munggon geger ting cloreng kaya macan ning ora apa-apa wong ayu kerokan tetep katon ayu kejaba nek wong elek ora kerokane mboseni Nuwun sewu menika sinten Rama Begawan Durna tobat menika pun Bapa Durna ya pancen bener kuwi Bapa Durna. Merga umure sakbaraan karo pun Rama. Lah terus migatosipun menapa tene Paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Wara Sri Kandi. Sri Kandi, wonten dawuh yen kowe diwengku dening kakung kira-kira piye? Tobat gandeng rencang-rencang sakbaraan kula menika sampun sami rabi sedaya. Estunipun kula menika wirang lho Rama. Pendak-pendak kula menika dolan kan rencang-rencang kula tertentu dipun tangleti Sri Kandi kon ora bisa kapan mongko nyatanipun dumugi mriki menika dereng wonten priya ingkang nuju prana dhateng manah kula saengga kula dereng saged netepaken sinten ingkang mengko garwapun Wara Sri Kandi. Oh ngono inggih la upama sira kuwi tak paringi utawa tak paringi dawuh gedene utawa kasarane kowe kuwi tak jodokke ngono kira-kira gelem apa ora? Tobat. Jaman samangke menika nuwun sewu lho Rama kula menika dipun menangaken milih manut dhateng kreteking manah kula. Ora kok kaya jaman biyen pendak-pendak duwe anak dijodokke, pendak-pendak duwe anak dijodokke. Mula ora ana jaman biyen ki ana temanten sepasar bubar. Durung tutuk kene bangun Bale Wisma, ora nambahan rasa tresna lan rasa seneng. Wekasan durung anak-anak wae wis padha pegatan mergo dijodohi karo wong tuane. Terus menika kajengipun milih. Bener Sri Kandi, kaya ngono kuwi bener. Tresna milih, kudu milih. Mbok apik, mbok elek, mbok enom, mbok tuwa, ning sing bakku kudu wani milih. Oh, dadi kowe emoh yen tak jodokke. Mboten. Monggo satemene aku kepengin adreng jodokke kowe karo Piyai Kakung. Tobat. Sinten Kanjeng Rama? Ning upama kowe tak kandhani kowe aja kaget. Mboten. Tenan, mboten bare kaget. Lan aja ngumpat-umpat karo pun Rama. Aja nguman-uman kelawan pun Rama. Anggepen yen to aku iki paring dawuh dene kowe engko sarujuk ya syukur, ora ya ora apa-apa. Mekaten Kanjeng Rama. Ya. Sinten Rama? Pancala eneng daya. Tobat sampun gemeter manah kula. Mergi wonten mriki wonten Koko Prabu Darma Kusuma, Koko Prabu Darawati, Koko Prabu Baladewa, Kang Mas Yodipati. Menapa sekintenipun peranganipun menika badhe mengku garwa kaliyan kula nuwun sewu kula mboten saged matur Rama. Kusik aja kesusu. Putra-putraku iki ora duwe niat namar karo kowe. Lajeng sinten? Pendhita Durna ning mburimu kuwi pengen diladeni kowe. Tobat.
Nuwun sewu, menapa kula mboten salah pamireng iki lho nampi panjenengan Kanjeng Rama, kleru pamireng piye to? Kuwi tenan. Sawangen to. Begawan Durna wis macak cara manten kaya ngono kuwi nyati arep nglamar karo kowe. Lah iki ning ngene kewajiban menehi wangsulan ming kowe Sri Kandi. Mbok tampa apa ora? Aja nganti pun rungu menehi wangsulan ning kleru penampaning Begawan Durna mengko mundhak bebutek katentreman negara ing Pancala. Mula wangsul ana dhewe karo Sri Kandi. Bararum ngambararung sang kusuma tobat sayangku katresnanku my love apa kowe arep matur apa kowe nuwun sewu menapa jenengan leres menika sowan wonten negari Pancala menika badhe nglamar kula manjen iki apa Sri Kandi ana kowe Saturnawala karo wong tuamu aku bakal nglamar karo kowe tak ajak urip bebarengan kowe tak ajak urip bebarengan ana ing Sukalima kowe meneh ana umur dawa karo Begawan Durna ya ora Sri Kandi tobat panjenengan mapun panjenengan pendhita kok ora ngilo karo gitoke menawi dipun tonton babagan Yuswa sepuh panjenengan trimbanipun para Sri Kandi monggo kula menika pantes minangka dados putra panjenengan lah kok panjenengan menika badhe nglampah dhateng pun para Sri Kandi tobat mboten badhe kelampah mrembahan mboten badhe kelampah nanging semanten panjenengan sampun ngantos kagol kogelan penggalipun kula nuwun sewu kula menika nggadahi patembaya. Duweni patembaya apa Para Sri Kandi? Nalika sedanipun tapi pejahipun Prasa Prabu Jungkung Mardiya. Nalika kula tolak katresanipun piyambakipun ngamuk punggung tumunten Taman Marakaca dipun risak dening Prabu Jungkung Mardiya. Samangke sinten kemawon ingkang saged dadosi Taman Marakaca kados wingi uni malah boten wonten godhong taman ingkang gogrok setunggal. Oyotipun ingkang alum kedawetah kados wingi uni menika ing badhe kula ladosi menembahan gandhap blekutuk suara lole sumarante hawala anteng-anteng ana ing mripat nek dicoplek marai miucul sak matane Abelah. Dadi kaya ngono penjalukmu Sri Kandi. Mbah tobat inggih Peremban. Sinten kemawon sing dadosi Taman Marakaca? Pulih kados wingi uni menika badhe kula ladosi wonten ing Madyapada Prapten gelar. Nanging mrai Paduka Peremban boten saged dadosi Taman Marakaca kados wingi uni Mbah tobat. Bebasanipun panjenengan menika nuwun sewu mboten saged anyenggol dhateng pun raganipun para Sri Kandi. Aku njaluk pamit. Aku bakal mangsah tapa. Sawise mangsah tapa entuk kekuatan aku bakal dandani Taman Marakaca. Mari damel menapa nderek Paduka Kanjeng Prabu ngawi sangganing para wadyabala. Sinuwun. Nadyan abdipun Praguta cumadon dawuh kados pundi pawartosipun nderek Paduka ngawi ingkang abdi padyan pun Praguta lho. Sriyagi wonten timbalan. Praguta wonten timbalan ing dawuh. Wektu dina iki nampa dawuh timbalaning Kanjeng Paman Prabu ing Pancala. Lamun panjenengan ingsun ora bali marang negara Mandura Praguta. Lho, sebabipun menapa kok mboten kundur wonten negari Mandura? Ngerti lamun negara Pancala iki mau kerawan Bapak Begawan Durna ingkang padha kepengin
sarta Bapak Begawan Durna pengin dhaup karo ya kuwi kadangku Yayi Wara Srikandhi. Nampa ature Wara Srikandhi ingkang kepengin banget sapa wae wong lanang bakal diladeni watur iso dandani Taman Mairakaca. Iki lajeng mula Bapak Penembahan Durna tumuling mingar saka negara ing Pancala nanging kuwatir ing Paman Prabu Pancala. Yen to ana apa-apa ing tumandha negara Pancala mula aku Yai Prabu Kresna Putri Yai Prabu Darmakusuma dikeparengake kundul marang negara. Dikeparengake sawetara papan ana negara Pancala. Lah ngaten kok Prabu Ndorowati ugi badhe sawetawis nyepeng wonten garing Pancala. Ya, pancen bener kula Setyaki. Kejaba saka kuwi panjenengan iso dipasrahi katentremaning negara ing Pancala. Mula Pragata prajurit Mandura Ndorowati lan Ngamarta dadekno siji supaya ngrondani negara ing Pancala. Aja nganti ana dom sumurping banyu. Aja nganti Ngamaraja saka slosane Garu. Yen to nganti kataman mengkono aku yang bakal diruputake dening Kanjeng Paman Pancala. Ha inggih ngestakaken dawuh. Nah itu lho pangaten kula namung kantun dederek kesa paduka Gusti kula Sanata. Dinten samangke parang paduka kados pundi? Pragata wonten timbalan. Metu njaba nembang ana budhale wadya. Wadya Bala Mandura Ndorowati lan Ngamarta dadekke siji supaya ngrondani negara ing Pancala. Wah. Ya inggih. Gusti kula ing Mandura menawi katiti preksa sarta kabidalaken wanci-wanci bodol-bodol badhe anguji wani lho. Yen to kapis padha miranti tumuli nembang iswan dandan pindha kula kok entul bodol. Nggih ngeslaken dawuh pamit matal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kimpul manyar-manyar duneng jungkel wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, lah kok ora sumbet lah ku dandan manten saka lima. Jebul barang tekan negara ing Pancala. Ana ature Wara Srikandhi kang banget satemene ndodhok ana pulunge ati. Nanging upama tak rasake terus tak gawe nesu utawa aku ora nrimake marang apa kang dadi ature Wara Srikandhi. Oh, disenggo aku suwe jeneng pendhita ingkang kurang sabar. Duwe gegayanku kudu sabar, kudu jembar atine, kudu padhang pulatane. Ora kena kegawa nafsu mekasang kesuru dalan sing kleru. Ya. Wara Srikandhi kowe matur karo aku. Yen to kowe butuh supaya ana bawangan kang bisa gawe srana dandani Taman Mairakaca. Ingkang wis bubrah sangkrah ora karo-karuan. Ya, Begawan Durna mangsa dipecut rasaku. Nganggo supaya iso budidaya gawe supaya Taman Mairakaca pulih kaya wingi. Tak mlebu ngalas aku tak tau apa, ora ketak kudu entuk pariparmaning dewa. Lan kudu entuk cara nggonku tandani Taman Mairakaca dina samangka iki. Yayi, matura marang pun Kakang. Apa ingin dadi wigatine? Lan apa ingin dadi jalarane dene sira ora padha kelawan adat ing ngemus lakon. Ih. Estripun mani-mani menapa? Para sing maneh kula badhe munjuk atur paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung wonten raos ajrih salebeting manah kula, Yayi. Wonten dawuh tunggaling pun Kakang kuwi mung Siadi. Pun Kakang Sumala lan Supali kuwi bebasane loro ring atunggal ora bakal bisa dipisahke. Dadi yen to Siadi duwe gegayuhan mestine pun Kakang bakal kudu bisa dadi jalaran kasembatan gegayuhanmu. Kosok baline yen to pun Kakang ing duwe gegayuhan Siadi kudu tansah jangkung marang gegayuhaning pun Kakang. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Namung yen dados ning kamuningan Koko Prabu estunipun gegayuhan kula menika miturut kula namung kabetan pribadi kula piyambak. Ya melu-melu mungsuh wong Pancala demen ora dawa umurmu modar kowe ha. Mulih ayo ora. Mulih nang omah tengok-tengok yo metudut wis gawe kopi malah wis tentrem.
tuwek kaya ngono arep perang sing tak gundelke apa? Tenaga ya wis ora sentosa, kekuatan ya wis ora ana. Aji Jaya Kawijayan ki nek cara kuno ora masuk ning jalan jaman saiki. Iki digunakake cangkeme iki ndledek medun iki. Ya wis ben ora wong kalenggo kula tuwek-tuwek arep mungsuh wong Pancul. Monggo Pancala iki gabungan antaraning Prasapta Mandala karo negara Ndarawati karo Siswa Budaya. Aku ngene sing maju Padang Wartaya. Ora ana sing iso menang sabenake dhewe ra. Kowe tak mungsuhku murid kowe. Awak tak mungsuhke kok tak mungsuhke. Tak mungsuhke murid kowe nek nganti iso menang. Aku meguru karo kowe 20 taun. Keparat kuku karepe dhewe. Lho perang wani ora? Nah. Perang wani ora? Apa nyanyi? Wani to. Ngomongnya nyanyi. Kowe iki mangsulana, wani apa ora rasaku ki ngomong aku radong. Wani ora? Mani. Wani, mangi. Ora wangi. Wani apa ora? Angin. Mungsuhe wong-wong Pancala. Wis kana, kowe lek omong ya ngono kuwi men do bludrek ora ngerti omonganmu. Maju kana. Ora. Name nanas. Mayang punyung. Ora kaya mesti dia do becet kaya. Mot namanya ngopo ndak pawe opo apa we ngopo ndak pawe piye ya manjel ndak pawe kenapa piye Jangan nyindir apa we? Apa we? Apa? Duh. Nak doplak. Nak nyindir lah. Wonten menapa Kyai Mas prajurit edan omongan ra cetha idune muncrat-muncrat. Kaget apa? Aku kaget namanya nyapa piye ngopo dapat aku to Patih Udawa ini yang mau goblok aja kamu goblok nanya mana ini kan jauh kayak goblok kayak susu maru nyot cocok kok cocok ya mbak Udawa ada mundur hah? ada mundur aku orang go motor nggak mama nanya tapi nggak ada mundur motor apa? nggak mundur mundur ora gelem iso mundur kowe sapa nah nyanyangon nemangkong ding ding dong ding nyang apa nemangkong ding ding dong nyang tumangkong sapa ding ding dong nyang wo tumangkong titik duwi jreng nah jeneng kok aneh nyopet nyalan temet ora
nyeneng apa kula nyeneng ora nyeneng. Oh iya. Rene Rama. Rama panjenengan wong nyeneng nyepala. Panjenengan. Gawe patine wong Pancala. Nyar nyata. Kowe mungsuh Rama. Ayo. Wah, prajurit ngosak asik barisan Pancala. Sapa kowe? Namanya wah, iki opo iki? Apa piye? Kaya apa? Utal. Apa? Wong ora ucul. Wong. Ora kudoro. Ora uyuh ta. Ora uyuh. Ora. Nek ini tenawe anaknya. Ini tenawa. Ini apa ini? Ada tenawa ini ya. Wah. Ngopo pragu to? Mboten kinten babar pisan bilih badhe ketemu prajurit sing rata edan. Omongane ra cetha. Omongane ra cetha. Ayo prajurit Kalingga. Lho kok prajurit Kalingga piye? Prajurit Pancala ketemu prajurit Palingga dados geger. Wah, kok dadi kowe mundur. Kula pun matur kanthi prajurit rada edan. Wah, omongane ra cetha. Malah samenika ngamuk punggung. Mergo do bingung. Raden Werkudara kemawon kalah mergo bingung ajeng pripun niku ora dok mergo bocah niku rada pripun. Mundur. Kandhane niki. Atus-atus sampean mengene mumet. Ora. Mundur kandhane kene. Kandhane ning kene kok tekan kene napa pancen aku ora dong. Wah, gecekane diase. Oke. Mutar we. Gunangan bosku, gunangan bosku. Nganggre goro diteno kowe dhewe tak tutuki siramu. Mboten ajeng goro. Wayang. Nokrek. Syukur sarai cenanangan. Iki ngomong nyambut-nyambut. Apa? Iki ngomong nyambut-nyambut. Iki bos sing ra cetha. Nyama. Nek nama. Jelas. Jelas. Nyana bek nyok nenek nyok ngene ya. Nyawe. Piye? Lah. Ngopo? Ngomong. Bolo tiwo. Mek nyo. Emang? Alat emang. Alat Eva. Iya. Bulan barengi. Nyaman. Sapa kowe? Menggong duit. Neng. Sapa? Menggong duit. Neng. Yang mati bodita. Dek lunga anyar mati cepat macam. Dede bisa Pak Guru. Yang ini apa nama? Prajurit karo ngene kok di nengke sampeyan dhewe. Kowe bali ora? Bali ora? Bali ora? Kowe bali ora? Kowe gelem bali ora? Gelem bali ora? Kowe aja gawe kisah negara Pancala. Kowe aja gawe kisah prajurit karo negara Pancala. Kowe gawe geger negara Pancala aja kangedoso. Mungsuhmu para dewa. Nya. Ah!
Mohon maaf. Ama, mohon maaf. Mohon apa? Mohon maaf. Mohon maaf, mohon maaf. Dari mana ini ya? Lalu banyak bapakmu balik tiba. Bapakmu balik tiba, bapakmu balik mana? Ini bapakmu balik tiba, balik. Masa nanti banyak balik. Gimana ini? Sini mana? Titik banyak di bapakmu balik tiba, cucuk banyak. Prabu Baladewa nyumet mercon. Untus ngoblok. Tua banget ngoblok. Tua bangka goblok dasmu kowe. Paham ya. Rumahnya ning nanya aku nanya mendonge menjet panjangan bebanya nih, Pak. Ayo. Dewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira kalangkung tresnanira marang Diapanon Cinawi. Sejagi wonten timbalan iki dadi tandha lamun negara Pancara aja dianggep merga saka kasuwestianing warna Yayi Wara Srikandhi bekasan akeh telik Mangindra Jala ingkang bakal mbebudheg bayu bening kanaring Pancala ingkang wigati mung bakal kepengin ayunake marang adhiku Wara Srikandhi. Mekaten Gusti Prabu. Mula kang saka kuwi aja mbok kendhoni ngene dandan nanging malah ketara kencana. Dipagri sing bibit kanan negara Pancala aja nganti ana ing Kamaraja saka Sela Slaning Garustyaki. Niki ngestaken dawuh Koko Prabu.